Berbicara. Yo, aku iso omong. Sopo iki wong kendel banget aku. Alon bae. Alon bae, ayo, ayo. Ayo, ayo mah aku ayo, ayo. Nang ngene iki penak numpak kok gedabikan. Numpak iki dinikmati. Ah, tenang ngene iki lho lah. Sopo kowe? Sopo? Aku mau. Renaldi. Randeng aku Bagong. Bagong? Kowe sopo? Sardula Seta. Waduh. Serem. Sardula Seta. Kowe arep mangan bendaraku. Aku ngelik. Aku golek pangan. Kowe kok numpak karo aku. Mangan ana sing numpak. Aku macan kok tak tumpaki. Aku kena numpak sak-sake kok. Sapa sing gelem tak tumpaki nek aku. Ojo edan. Tenan ora edan. Medun. Ma. Meduno. Wega aku lagi sedih kok iso kon medun iki ngopo ya? Meduno. Ora medun tak uncalke tak kipatke. Kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan. Wis panganan bae. Wis aku dasare urip ya jelek. Menggo permainan gareng ro Petro. Wis patenan ae ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngapa nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Wis sanderma urip kok owel. Woh lah dalah ora lah dalah iki serius. Ya wis kowe medun sik. Medun. Medun gelem aku ning kowe aja ndelok aku lho. Lho sebab e aku isin. Kau izin ngopo? Numpaku ki elek. Kau engko kaget perlu aku yakin aku ki menungso neng ora pokro. Yo. Tenan? Yo. Ora noleh? Ora. Subah? Yo. Oke. Perkara aku ki nak didelok uang ki izin kejaba nak wis ketemu gaduk ngono kae wis ora masalah. Yo. Ngono ora kepenak to rasa galak-galak. Yo. Lah iya. Agak aku nak nolai. Ayo. Kowe curang kowe ya. Aku ming pengen meruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku kira bayar utange kendele ra jama-jama kok. Kok ming numpak macan. Yo, ya iya. Ya wis medun. Ya wis. Ora nolai lho. Ora. Kok aku tak melayu. Yo, melayu kok. Ya. Ora nolai tenan. Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo. Wis aku tak nang kene wae, Chan. Males aku medun. Ku tak uncalke. Wis uncalno wae, wis terserah. Arep tak pateni ya sakaremu, arep tak uncalke saka, arep tak pangan nek kowe doyan dagingku sakaremu. Yo, aja nganti lara ati karo aku. Ora. Biasa ketemu kanca lawas kaya Jan. Lho iki wong apa? Wong tenan. Diganeke ora sambat babar blas. Alar sambat ya ngopo? Aku nek sambat ya ora ana sing nulungi. Al-Fatihah pujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Oto
mang jagat Dewa Bathara Pati Patri Mandra Kethu wonten sabda paduka Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng abdi kepatihan kepareng ambabarana ingkang sejati kenging menapa paduka dangu dhateng ingkang abdi kepatihan ing abdi pun Mandra Kethu diweji Mandra Kethu ingsun mung kepingin miyarsakake kepiye mungguh nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Mandaraka ya ing Madras kene murudi agi matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ing karempit Patri Mandra Kethu Gusti semban kula nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka ndangu bab tata rakiting negari Mandaraka sedaya para kawula sami sayek seko kapti akarya lungguring nusa bangsa tuwi negari Madras medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen lakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula gawi bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan kang utama tindakno selawase lan prayogakno nggonira ngadhep ngarsaning sun pati sampun boten kirang prayogi diwaji namung drenan sak samunipun keparang kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun para Prabu Mandrapati ing Madras sesembahan kula diwaji pengayoman kula ingsun tampa karya bombong tiasing sun sepisan maneh pakaryan kang utama tindakno selawase lan prayogakno nggonira ngadhep ngarsaning sun Pati Mandra Kethu beri sampun boten kirang prayogi diweji sesembahan kula pengayoman kula ing madya padha prapting delahan anak hanung anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap nang kababaro dadi pakarti Narasoma Atmajaku nggir bocah bagus padha satata nggon mung ngadhep ngarsanipun Rama nggir Narasoma Nunamit pasang kaliman tabel tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana dene kula kadhak mlebet anggen kula ngabiyantur ngersa maduka Kanjeng Rama Prabu sowan kula tansah manggih kayuwanen niring sambi kala tansah pinanganing kawidadan mboten manggih langsung gal menapa namung parang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Rama Prabu Mandrapati ya ya nggir tak tampa gawe bombong penggaling wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa tampan ana nggih kula pundhinga jimat paribih dayan ana ing kasantosan namung andadosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra dene dinten sak mangke ing putra kaparengaken sowan ngabiyantur kersa paduka Kanjeng Rama. Rama menawi tetelo badhe wonten dawuh ingkang dipun sampiraken dhateng kewajibanipun ingkang putra. Tumunten ambabarana ingkang sejati. Wonten menapa dene ingkang putra katimbalan sowan wonten ing Datulaya Negari Madras menika? Rama Prabu Mandrapati. Narasoma, wonten timbalan ingkang dawuh. Panjen tak jarak
dino samengko panjenengan ingsun imbali kelawan atmajaku ingkang banget gak tresnani. Atmajaku ingkang besok bakal gumanti marang keprabuning pun Rama sira kulub Narasoma. Nanging luwe prayoga satata dhisik sadurunge pun Rama mbabarake wigatine apa ta sababe denipun Rama nimbali kelawan sira kulub atmajaku bocah bagus pati wonten timbalan. Prayoga nunggunmu ngadhep apan dina pasewakan niki meng mau panjenengan sura bakal ngrembug babakan negara Mandaraka ya negara Madras. Nanging iki mung mligi nggonku kepengin sak pejagong lawan atmajaku Sinarasoma. Mulane ora ana pandangan saka panjenengan ulun sira aja nganti wani sumambung rembug lawan panjenengan ingsun. Mriki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat anakku nggih Narasoma wonten timbalan Rama maju ilang no jigo kelawan pekewo Durgama sangga runggi majuwo supaya tetelo gonu bakal nompo pangandikaning wong atuamu ing Mandaraka ya wong tuamu aku Narasoma handra ingkang puswita rum hasilreng samirana mri om sekar saka negara ing Madras saka negara ing Mandaraka kang aran Narasoma ya ing bab kadigdayan ya ing bab kebagusan tata krama unggah ungguh kuwi nuduhake suwijining anak ing bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa ngunggahake derajate wong tuwa sedaya menika awit anggula mentah paduka Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wajibe pancen ngono. Sing jeneng wong tuwa diwajibake tutur-tutur marang anak. Sing jeneng wong tuwa diwajibake gula wentah kelawan anak. Merga wong gula wentah anak kuwi nganti kleru nggone gula wentah tan wurunga si bocah bakal anjuk marang juranging kanistan. Kanthi kaya mengkono wong tuwa ingkang ora ngerti kentang ki muling lelakon ingkang ora ngerti pojok pleret ing kahanan bakal kaya dibeset raine. Merga saka pokal gawene anak. Inggih. Narasoma kula wonten dawuh Rama gone pun Rama dadi nalindra ana ing negara Mandaraka ya ing Madras wekasan negara Mandaraka dadi negara ingkang gedhe ya ing bab samu barange liyan praja nganti kebrebeken marang umandhanging negara ing Mandaraka nganti sak suwene Kanjeng Rama Mandrapati lenggah dampar ana ing negara ing Madras iki ora nono parang muka ingkang wani bakal anjungkeng marang kawibawaning
wong atuamu ora ana liyan praja Nalindra liyan praja ingkang bakal wani hanggebak perang negoring Mandaraka ya awit kabeh mau padha wedi marang umandhanging negoring Mandaraka kawulane padha urip tentrem ayem rukun macinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane satemah uriping para kawula ora kekurangan samu barang lir inggih kenong tak ngibaratake Ndara Mandaraka saiki lagi ngancik marang jaman kencana inggih lagu tak kandhani yuswaning pun Rama kuwi wis ora nom aku kuwi wis tuwa mongko wong tuwa kuwi menyang ngendi parane embane srengenge nalika mlethek saka wetan padange nganti jagat iki kepanasan tumekaning tengah nganti iso digo panguripaning para kawula nanging gumingsiring srengenge mangulon ana ing jodhok sisih kulon mung katon endahe tok sakwise kuwi bakale peteng tegese kaya lumakuning menungsa urip ana ing alam padang kaya lakune menungsa urip ana ing alam padang kuwi nek wis tuwa kaya wong atuamu Mandrapati ngene iki besok bakale aku arep menyang endi parane mung kari ngenteni marang timbalaning sing maha nasa mung kari ngenteni timbalaning marang panguwasaning jagat negara ingkang semene jembare negara ingkang semene agung lan agenge iki sapa ingkang bakal rusake tanana liya kejaba mung sira kulub Narasoma inggih kowe ora kena duwe keparengipun Rama kabeh tampanen jrenyatane pancen kudu menkono pernataning negara menyang endi wae yen to ratu surut marang kasedan jati ingkang bakal gumantung prabon mau putra ingkang mijil pambayun mongko sira kula kuwi anakku dene adimu Madrim mau metu wadon inggih mula negara iki bakal sira asta negara iki bakal sira asta sak suruting pun Rama besok sak lengsering pun Rama negara iki tak pasrahke marang sira kula Narasoma apik-apike wong neruske kuwi yen iso aja mung imbang nanging luwih becik ya inggih apik-apike wong neruske kuwi aja mengimbang nanging luwih becik tegese kuncaraning negara Mandaraka kenging kaya mengkene mau diasta dening ramamu Mandrapati sesuk yen kowe wis dadi ratu kuncaraning negara Mandaraka kudu ngungkuli pun Rama ana tetembungan taruna ngungkulana bapa inggih Rama pangestu paduka mugi saged andayanani dhateng menapa sampun paduka dawuhaken ya pangestunipun Rama Banyumili inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan wong nyekel pemerintahan kuwi ora entheng wong nyekel pemerintahan kuwi ora entheng beda karo kawula ratu kuwi beda karo kawula yen ratu ki wong kang sinampira nyekel kenduk kencenging pernatan amis baji ning kahananing ing pundhaing ratu yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula inggih mila mulabang biruning kahanan negara amis bajining negara kuwi ning pundhaking Nalindra lah bab kaya mengkene mau ora entheng kudu ana panggula wentrah ya kuwi wewarah kawruh ing kraton wewarah kawruh ing kraton bener wewarah kawruh ing kraton ingkang kudu mbok cekel nalika sesuk kuwi ngasta bawa pemerintahan negara ing Mandaraka kuwi cacahe ning 9 cacahe ning 9 mula rungokno lan tulisen neng rasamu utawa neng atimu inggih siji wajibing ratu angka loro pengageming ratu angka telu bal pambeganing ratu angka papat lelabuhaning ratu angka lima kekasihing ratu angka enem patraping ratu angka pitu gegayuhaning ratu wolu junjunganing ratu sanga bandaning ratu diring-iling inggih ngestaken dawuh siji wajibing ratu kuwi aja kendhat hanata haniti hamriksa lan hamisesa kuwi kewajibaning ratu lan sabanjure pengageming ratu aja tinggal pakarti sama beda dana denda lire
Nadyan toku wong liyan kebrayan nang labu tu menaping negara kudu mbok ganjar sak Murwati ning nek kuwi kulit daging sanak kadang mitra kawruh. Monggo keluputan tumrap negara kudu mbok patrapi pidondan ingkang sak bobot kalawan keluputane kuwi tembung soma beda dono dendo. Angka telu pambegane ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamengku, hamot lan hamangkat. Angka papat lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawalaksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Limane kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa libawa. Angka 6 patraping ratu mlungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu mersudi mrehayu hayem hayom lan hangayani. Dening kang kaping 8 junjunganing ratu kudu bisa jejeg adeging praja katentreman kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Ing pungkasan bandaning ratu kuwi kudu duweni kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Inggih. Menawi sampun paduka dawaken bandhing kula canggih nggo jimat Kanjeng Rama bagus. Bagus. Rembugipun Rama ing ngangka siji wis ndak tampa kanthi cetha. Nun inggih sampun tegese sesuk mangsa kalaupun Rama lengser ke Prabon sira kulup ndak pasrahi negara. Iki mau wis mbok tampa. Nun inggih sampun Kanjeng Rama bagus. Jeneng anak sing iso gawe pemareming wong tuwa, yen ana anak ing kembangan miturut kan wong tuwa mono. Nyadan aku isih urip nanging persasat kaya wis anguk-anguk lawanging kasuwargan. Inggih Kanjeng Rama. Salajengipun ing ngangka kalih menapa ing badhe kadhawaken dening kang putra pun Narasoma. Lah iki ngene. Iki katone bab sepele ning tumrap panjenenganing sun iki wigati. Inggih. Narasoma. Wonten dawuh Rama. Kabar sumebar nganti tekan talinganing pun Rama yen to kanca kancamu sabaraan. Kanca kancamu sabaraan wis padha nambut silaning akrama. Wis padha nambut silaning akrama. Tegese wis nglakoni mbangun bali wisma utawa wis salaki rabi. Inggih. Bareng pun Rama ngerti yen to kanca kancamu sabaraan wis padha rabi mau gumana ana ing padoning netra aku kuwi wong tuwa. Mongko aku kuwi duweni anak sing digadang dening wong tuwa. Dene wis duweni anak lanang mongko wis jejaka kaya sira kulup Narasoma mau. Ingkang gumana musik ana ing penggaling pun Rama aku mung kepengin ninggal-ninggal momong mantu ngemban putu. Momong mantu ngemban putu. Mula sadurunge sira tak pasrahi negara Mandaraka iki ingsun dawuh kelawan sira kulup Narasoma wektu dina iki ndak jaluk cekat-ceket golek wong wadon ingkang pantes lantrep nggone ngancani uripmu selawase besok. Mergo yen to nganti nalindra munggah ana ing dampar mongko tanpa prameswari kuwi bakal sinurak ing jagat pinaya ing pesak pepadaning urip. Duh nyono cerak nyono padha mestani ana ratu ora payu rabi. Ana ratu ora payu rabi. Kanggo nyumpel rasaning para kawula ingkang kaya mengkono mau mula sadurunge sira tak pasrahi negara ing Mandaraka Narasoma turut ana kekarepaning wong tuwa. Turut ana kekarepaning wong tuamu Mandrapati kowe ndang goleka wong wadon nek wis entuk tepungno kalawan pun Rama aja nganti kleru ing pamilih. Aja nganti kleru ing pamilih. Merga wong wadon kuwi werna loro. Ana wong wadon ingkang bisa ngunggahke derajating wong lanang ning uga ana wong wadon ingkang bisane mengorek-orek marang pasuryane wong lanang lagar milang selawase urip. Mula aja nganti kleru. Inggih. Inggih. Syukur oleh wong wadon sing nganggo hijab. Inggih.
iso gawe pemareng ing Purnama. Inggih Rama ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Mula Kang Sangka kuwi dina samengko murugake wangsul ana pitakon ing Purnama iki sira kuluk ndak kegadhang enggalo daup lawan sewijining wanita. Sopo wae pun Rama ora bakal matesi lawan gonira golek wong wadon kinaryo ruang nggonmu bakal napaki urip sak teruse. Aja ngomongake kuwi widodari, anak Nalindra, putra Nalindra, putra satriya, putra Brahmana. Nadyan wong loro saudon telu saurupan wong jalmawanan nang yen to pancen nuju prana lan bisa gawe pemareming atimu sarta cocok matuk lan gatuk lawan rasamu. Pun Rama ming bisa mengestoni. Lah saiki genti kowe matura karo Pun Rama supaya cetha nggone Pun Rama bakal nampa aturmu mau. Matura, endi sing kira-kira durung cocok marang rasamu? Nggonmu bakal tak pasai negara apa nggonmu bakal ndak dawuhi supaya enggal Palakrama Narasoma? Kagat risang kapirangu penangkul kinempet kempit dosang reknaning bawono yoke tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias ing ong ong nun ambet pasang kalimat cabit lebih lagi lo duni dumawain tawang tuang lepat noing turamano melewat lepat aturipun ikan putra kulo tadah wadono romo ora dadi ngopo ora dadi ngopo dasari kaya anakku mulian tono lubutmu ngonmu menjatuh kalau anpun romo isi gede pali maning pun romo tu merap siro kulup merosomo inggit matur semban pun tanpa pepindan nun sewu romo menawi kulo kapasran negari jernyataan pun menikah semun datus kewajibanipun ingkang putra pun narasoma kulo menikah datus putra paduka ingkang pambayun sampun jambak limrahipun menawi kula nampi negari menika kula tampi kanthi lega gawaning manah nanging kejot raos ing manah kula sareng Kanjeng Rama paring dawuh supados kula enggal Palakrama kula nuwun sewu lho Rama mboten ateges kula badhe wantun nandua dhateng kepareng Maduka Kanjeng Rama nanging menawi Palakrama menika tasih tebih kalian manah kula Kanjeng Rama gosek to gosek mbok yo nyawang dhisik. Sak durunge kowe semaur kowe iki nyawango Narasoma, kowe iki nyawango. Nyawang marang blegere wong tuamu, nyawang ragane wong tuamu, Prabu Mandrapati. Aku wis ora bakal suwe meneh dadi ratu ning negara Mandaraka. Wondene ingkang kudu gumanti ka prabone sira kulup Narasoma. Sak durunge kowe munggah dadi ratu ning Mandaraka, Marata. Kowe gendang Palakrama matur semban wonten apa pindhan dene Kanjeng Rama paring dawuh mengaten. Nanging nuwun sewu mboten ateges kula badal dhateng dawuhipun Kanjeng Rama menawi bab Palakrama menika tasih tebih kok adoh piye to ya mbok ya diawe dicerakke. Kok adoh piye? Kowe iki wis jejaka lho Narasoma. Kowe iki wis jejaka. Kowe iki pantes gandeng kalon swijining Prameswari sing besok bakal jajari lenggah pun yang negara Mandaraka inggih namun nuwun sewu tiang rabi menika mboten sepele lho Rama lho kok ora sepele piye tiang bangun Bale Wisma tiang lampahi Palakrama menika mboten sepele ngibaratipun keplok kedah tangan kali keplok kedah tangan kali menawi keplok menika namung setunggal menawi keplok menika namung setunggal menika mboten badhe saged sae kawontenanipun. Mila bab menika kula kedah pilih-pilih langkung rumiyin wondene pilih-pilih menika wekdalipun mboten saged sak cepetipun Kanjeng Rama menika dah manci waktu ingkang dangu. Sik to. Kowe kok wangsulan nyerweteh kaya ngono karo wong tuamu to? Lah wangsulan kok le.
nganti kaya mengkono. Aku tak takon karo kowe. Aku sapa? Panjenengan tiyang sepuh kula. Panjenengan Rama Prabu Mandrapati. Lah gini ngerti. Anane kowe urip ning jagat kuwi mergo aku. Minangka sudharmamu. Hm? Lah kok dadi saiki kowe malah wani karo wong tuamu? Kowe malah sajae wani karo wong tuamu aku. Mboten ana geswantun. Mboten ana gesan duwa. Kula namung badhe matur sejatosipun Kanjeng Rama bilih. Kula dereng saged mangon bale wisma Narasoma. Narasoma, kowe gelem apa ora takon Balakrama? Iya, nyuwun pamunten dereng saged Kanjeng Rama, kok durung iso piye? Kudu iso. Nuwun pamunten dereng saged Kanjeng Rama. Aduh ya jagat pangestu ngur wila tala ingin sekawit ku iki gawe marming wong tuwa nanging barang saya suwe rembukane lah kok tinemune kowe malah wani karo wong tuamu. Nuwun sampun mboten ateges kula wantun Kanjeng Rama, mboten ateges kula wantun, nanging nyatanipun kados mekaten menika raos kula dereng menawi dipun peksa mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Cukup wis kowe rasa dadak mulang karo wong tuwa. Aku rasa dadak mulang karo wong tuwa. Pinteron joro langit canom-nom saiki nek muni pinterane pancen aku ngakoni ning bab pengalaman menang wong gerang bangane kowe. Inggih. Menang wong gerang bangane kowe. Inggih Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten. Namung raos kula dereng dugi. Raos kula dereng dugi. Yen durung tekan kuwi kowe sinawa supaya tekan. Ngono lho. Sinawa supaya tekan. Kandi kowe golek srana utawa kancamu wong wadon diajak supaya bebarengan dijawil rasane mergo tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kula kang saka kuwi dina samengko kowe tak jawi supaya jauh. Kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa. Kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa, kowe dawuh. Nyuwun pangapunten dereng saged. Nyuwun pamunten dereng saged Narasoma. Wonten dawuh. Kowe wani karo aku ya? Nggih, mboten Kanjeng Rama. Kowe wani karo wong tuwa? Mboten Kanjeng Rama. Nek ora wani manuta, nggih, nyuwun pamunten mboten saged menawi bab Palakrama menika mboten saged. Kula tasih kepengin piyambakan gesang wonten ing alam padang menika, tegese kowe ora gateke marang dawuh wong tuwa. Tegese kowe ora gateke marang yuswane ramamu Mandrapati. Kowe leleh luweh marang kahananing Mandrapati. Ora sudi aku kanggo anak sing wani karo wong tuwa, ora minggat tak bandhem dampar pecah sirahmu kene Narasoma. Wis anggeni maya Wisnu Pratinto. Alah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Lah kok ora malah duwe sasmita apa-apa, aku ora ngimpi apa-apa malah nampa duka saka Kanjeng Rama Mandrapati. Ingkang sekawit banget kepenak pangandikane tak rungokake yen to Narasoma bakal entuk kanugrahan ya kuwi negara ing Madras. Lah kok jebul kabul kawusanane ming supaya aku enggal Palakrama, mongko aku durung seneng nambut sraning akrama. Uripku isih merdika, uripku isih kepengin ijen. Ning Kanjeng Rama sajae kok ngoyak kelawan ingkang ya kuwi aku Narasoma supaya enggal Palakrama. Mongko ora ana pangrasaku, ora ana suaraku utawa aturku sing nyocok penggali Kanjeng Rama, lah kok duka ya sinipe. Nganti mentala nundung kelawan aku. Ya. Apa dikira aku ora iso urip yen to lunga saka negara Mandaraka? Nuwun sewu Kanjeng Rama, mboten teges kula badhe wantun kalian paduka Kanjeng Rama Prabu Mandrapati. Namung jejeripun putra sampun nampi dawuh, kula mboten badhe ambadal dawuhipun Kanjeng Rama. Badhe sapura-puruk lampah kula duka, mangke dumugi pundi? Lan kawontenanipun ingkang putra kados menapa? Kula pasrahaken dhateng murbeng jagat kemawon Kanjeng Rama, kula nyuwun pamit.
Bato. Keunggulan sampeyan Raden. Wah mate. Mboten nami kula menika badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Kula namung nuruti dhateng keparengipun wah mate. Anggenipun badhe ngrudha peksa kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kinten kula jarak perkawis miloro dhateng jenganti kula mate. Iye mboten dados menapa. Mboten dados menapa Raden malah sak mangke ingkang wah bombong dene paduka Raden Rasuma sampun gadhahi kekiatan ing kados mekaten. Kula titip Rama Prabu Mandrapati. Bab perkawis kula pinasaran negari mangke gampil, tuwin sak mangke kula kadhawuhan palakrama menika ugi gampil. Mangke menawi sampun ganep pitanganipun manahipun Narasoma, kula janji wangsul kula dhateng negari Mandaraka, kula sampun mboyong putri Wapatih, kula nyuwun pamit. Batur atos kaya watu kekarepane Anggir Narasoma. Yo nggir kula tiyang semu namung derek memuji, kula derek memuji dhateng resanipun dat kamur wengdan. Mugi-mugi menapa ing sampun paduka ngendikaken
sageta numusi satemah damel bombong kang Rama Prabu Mandrapati. Kundur jengan dika Raden kula antu-antu samangke dados semban kula sak lengseripun ingkang Rama Prabu Mandrapati Raden Narasoma. Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Bali Gus. Mas Suryanipun kok katingal rengu. Sajak nawung sungkawa, Den, kula nyadhong dawuh, Ndara. Ndara kepareng kula cemadhong dawuh ingkang abdi punala gareng. Gus enten apa kok sungkawa, Ndara Pandhu? Enten apa Ndara kok sungkawa, Gus? Kakang Semar. Dalem. Rumangsa Rudra penggalihku bingung mergo kepinginan ingkang tan bangkit bisa kasembadan. Mangkriyen tembung sampean kok kaya ngoten. Gus monggo, napa to sing dipenggalih nek dikeparengake Semar Cemadhong dawuh? Kula nyadhong timbalanipun Ndara Pandhu. Nek menika mboten kepareng kababar dhateng abdipun Semar, ha inggih sampun. Kula jejering namung pono kawan. Nek mboten dipun keparengaken mangertos, kula namung nderek kersa jengandika Ndara kemawon keparengipun badhe kados pundi. Pantuk pepuntoning tiket Kakang Semar, aku nedya nyuwun dawing jawata ingkang ngerti marang legetaning ati menungso. Mula kang sangga kuwi jroning alas kene aku pengen nglakoni tapa brata. Semar, aku tunggunen ponokawan. Mareka Den Prayetno Samuriris Eko balik ong Titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang bima sekti ing kowe do krungu ora daramu nglakoni tapa brata
supaya entuk wenganing Gusti, wenganing Dewa. Kowe kondo nunggu, kowe krungu to Semar. Aku tak topo kowe turuo, krungu ora? Krungu ora? Aku ki wis tuwa nek mripate kon melek ora kuat. Kowe do tunggu aku tak turu. Kowe krungu ora, Rek? Aku ya wis tuwa, tuwa kok kowe mbangane. Aku sing wis ngantuk ket mau. Terus aku tak turu. Mun nek ndoro napa-apa aku ditangekke utawa digugah. Iki nek ora andisi Bagong aku ya turu. Waduh. Cilaka iki. Aku tak turu petruk ora ngusel-usel gong ora ngono to gong. Aku ya ngantuk tenan lho terus aku semengi urung turu. Iya. Garangku sing ketoke semengi jan ora melek mripate. Aku iki ya ning alas dhewe ya suwe-suwe wedi lho, Tru. Iki ge alase petenge raja mak kaya ngene iki awas alas gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mule mung kari aran, Tru. Wah. Ha. Iki kang opo kaya wahing. Cangkemku ki ngono kuwi. Oh ya wis. Tru. Mbok ya omong-omongan kene iki wae jagongan rembug apa ta apa? Ora turu kaya ngene gak aku, Tru. Ngantuk aku, Reng. Tenan aku kesel banget aku wingi Minggu kerja bakti. Senin kerja bakti meneh. Selasa kerja bakti meneh. Apa ora kesel awake aku kesel tenan, Reng. Kuwi melek engko gentenan. Tak turu rong jam kok kowe dek turu. Aku. Ora ngajak omong. Gong, ayo ngrembug apa ta apa gong kemajuaning desa. Kok kaslak ndasmu lho, Reng. Ya arep merem aku majak omong wae ora. Lah aku kancane sapa iki nek ana apa-apa ngrekoso uripku, Reng. Utoman tata kate wis raya. Jirek. Mbok ditoleh. Ora wani. Kuwi, Tru. Reng engko tak potol ndasmu lho suwe-suwe. Aku ngantuk tenan aku kowe lagi kaho. Aku ngantuk nek kono apa-apa ditoleh ndoro iki butuh keselamatan. Wong kok jaga kok malah digrayangi-grayangi. Muni Tru. Kowe iki tak totok tenan ditoleh ditoleh. Dilakukan tenan iki. Petra tromburimu ana jerapah. Tangi ya le dikletak sirahmu modar kowe. Bagong ana rata bandem ora tangi kaya ngene. Manusia macam apa kuwi? Ana wong turu dibandem. Kang, noleyale. Noleyo napa ora napa pokok. Cah jiri, sirahmu rada medhon. Ngene, heeh. Wis gak noleh. Wah. Selamat datang. Oh ya wis ketok ya ini. Petra digugah reng. Ya dibandem kae undang-undang. Wo tak antil jerai tenan.
Ana wong turu kok diganggu senengane ora. Wah. Mengo terus. Mengo. Ora wae. Kae bapak digugah kae ndak dibrakot bokonge kelong marai iso edang edang kae kok. Mamen kaya dicokot lemut kae Bu. Watune sing rada gedhe, Truk. Iya. Silincip, silincip. Iya. Sampeyan niku topo kok naboki? Lho, kae malah karo Ndara Pandhu sing nyeneni karo. Hm? Topo sing serius. Topo kok naboki bokong? Wo demit ki. Nolea Pak, nolea. Ono kawane ora ono gaglak dadi cadung pangan kuwe den. Neng macan semono gedene kowe do mlayu ndaramu disaut. Petro kowe sing jangkahmu ombo tanganmu dawa ora iso ngrebut ndara tendiang sirahmu. Wis mongso buraka aku arep ngaso kudu wong tuwa tak plinteng saka kene. Aku mung masrahke aku Petro ora iso ngrebut macan ajian. Reng, ngapa? Ngapa ya, Tro? Ndara direbut. Aku ngantuk, telung bengi rung turu. Wis kraja kok aku. Ndara direbut. Ora iso ngrebut, dudu adine Bagareng. Aku arep ngantem sapa iki? Wis kentekan uang ya, Tro? Rene? Ya. Macan tau ya eh. Oh iya, wani apa kowe? Macan ya kecil. Oh iya. Wah, kene ngingu kuku barang kowe gong iki. Kene nggo nyuwek matamu, matamu. Ora karo wong tuwa kok. Terus piye? Golek glugur terus. Nggo ngopo? Wis to. Ya. Glugur pomring, manut. Ya. Dawa apa cendak? Terserah. Iya. Watu wae ya. Watu ya kena. Iya. Bunder apa kotak? Kok anggere balena tak gajul kowe. Mung cerawet wae ora gawe. Kotak ya kena, bunder ya kena. Iya. Wong iki takon sik kok ya. Ha iya. Eh, siar kok ngopo? Wis nyok, keprukke ndasku. Lho. Gue nek mati. Weh lah. Mati urip ke gaweane Gusti, gawe. Nek pecah. Engko tak tambale cerewet gawe ta. Nyempis melang ya, Gus. Kok kaya ta? Ora iki ngampet tenanan. Yo, lamit lho. Heeh. Weh, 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 weh. Weh, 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 sutro, sutro, sutro. Eh, pisan gas, Tru. Pisan gas jajal. Iki rada mendem iki. Yo. Pisan gas. Wes apa-apa ndak malah muntah engko. Iya. Wes ngene iki gleleng ngene iki to. Macan ketok sak kucing ngene. Ha iya. Direbut, Gong. Ya, rebute. Ora nemen melu lho, Tru. Iya, iya. Wes tau yae rasa kuatir. Bali kok keseseken. Oh iya. Dok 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 entak dung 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 ngono. Diman kene. Iya. Musuh sing mendem aku tambahin Tru. Iya tambahin. Wes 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 iki wes tenan iki wes. Wes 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 wes. Leleng tenan iki. Heeh. Hati-hati lho. Lho, sing hati-hati iki aku. Heeh. Hati-hati lho, Gong. Iya.
kancane iso berbicara. Yo, aku iso omong. Sopo iki wong kendel banget aku. Alon bae. Alon bae, ayo, ayo. Ayo, ayo mah aku, ayo, ayo. Nah, ngene iki penak numpak kok gedabikan. Numpak iki dinikmati. Ah, nggak tenang ini gila udah. Sopo gue. Hah? Sopo. Aku mau. Mm-mm. Renaldi. Randeng aku Bagong. Bagong. Ah. Kowe sopo? Sardula Seta. Waduh. Serem. Mm-mm. Sardula Seta. Kowe ngan mangan bendaraku. Aku ngelih. Aku golek pangan. Kowe kok numpak karo aku? Mangane ra sing numpak. Aku macan kok tok tumpaki. Aku kena numpak sak-sake kok. Sapa sing gelem tak tumpaki nek aku. Aja edan. Tenan ora edan. Medun. Ma. Meduna. Wegah aku lagi sedih kok iso kon medun iki ngopo ya? Meduna. Ora medun tak uncalke tak kipatke. Kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak. Pangan. Wis panganan wae. Wis aku dasare urip ya jelek. Menggo permainan gareng rope truk. Wis patenan wae ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngapa nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Wis sanderma urip kok owel. Woh lah dalah ora lah dalah iki serius. Ya wis kowe medun sik. Heh? Medun. Medun gelem aku ning kowe aja ndelok aku lho. Lho, sebabe aku isin. Kok isin ngopo? Numpakku ki elek. Kok engko kaget karo aku. Yakin aku ki menungso ning ora pokro. Yo. Tenan? Yo. Ora noleh? Ora. Sumpah? Yo. Oke. Perkara aku ki nek didelok wong ki isin, kejaba nek wis ketemu gathuk ngono kae ki wis ora masalah. Iya. Ngono ora kepenak to rasa galak-galak. Iya. Lah iya. Agak aku nak noleh. Ayo. Kowe curang kowe ya. Aku ming pengen weruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku ki ora bayar utange kendele ora jamak-jamak kok. Kok ming numpak macan. Iya. Ya iya. Ya wis medun. Ya wis. Ora noleh lho. Ora. Aku tak melayu. Yo, melayu. Ya. Heeh. Ora noleh tenan? Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo. Wis aku tak nang kene wae, Chan. Males aku medun. Ku tak uncalke. Wis uncalno wae, wis terserah. Arep tak pateni yo sakaremu, arep tak uncalke saka, arep tak pangan nek kowe doyan dagingku sakaremu. Yo. Aja nganti lara ati karo aku. Ora. Biasa ketemu kanca lawas kaya Jan. Lho iki wong apa? Wong tenan. Diganeke ora sambat babar blas. Alar sambat ya ngopo? Aku nek sambat ya ora ana sing nulungi. Tiwas sambat. Ora ana sing perdilu. Perduli. Perduli karo aku. Duh. Hmm. Perih Petra. Tulungi Petra. Macan, oh. Ora ngeculke adikku tak bacok sirahmu, bajon, ora wedi. Ora wedi, Gom. Dilingges. Lingges dasmu, ora wedi dibakno. Ora wedi, Gom.
dibendo. Tak bendo silahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Wis anu nengno wae, Tru. Men modar. Kowe iki niat nulungi cerewet wae. Kenyih cangkemmu. Wah, ngerti basa kenyih barang ora. Tiban mati kowe tibakno. Engko nek tak bacok macane nglombo mlayu ya, Gong. Oke. Siap-siap, heeh. Mati dereng aku. Wes. Ayo, Gong. Arung siap apa ya? Oleh bacok ki ngandani dadi aku wis siap. Yo. Ayo, Gong. Alah. Lagi arep to. Bola bali terus. Yo. Mujar. Nyambut gawe nek karo ngantuk ya ngene iki. Macan ngelumba Bagong tak bacoki raine. Ya ngapura ya Gong. Nek kowe mati. Neng awak Bagong mati. Cangkeme. Bagong mati terus. Heeh. Nek mati ki nek cara desaku ora mlumah. Lah po iso? Mengkurep tegese wis pasrah karo bumi pertiwi. Oh ngono ya. Ya nek mati nek. Piye rek? Mati tenan. Buktine mengkurep. Nek cara nggon aku wong mati yo ora mengkurep. Lah ngopo? Tengok-tengok. Kuwi tegese wis ikhlas ninggal keluargane. Apa iya? Wah, mati tenan tro. Buktine tengok-tengok saiki. Nek cara nggonku ki nek mati ora ming tengok-tengok ning karo omong-omongan. Bukti nek mayit pancen wis lila lahir batin ninggal ragane. Wis tau weruh ana mayit dememeng, heeh. Antel mencelat kowe. Yo diam terus. Iya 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 iya. Ra urung jaluk yo diam. Kekilat kesit pindho tatit lambaing jembaring nadyan amung sak gelagah parandene tumama dadaring matenggo butol prating malikat ilang wujuding macan iwang pikulun kaneka putra. Kon lakune nglekas lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu ah werkencang warudayong pak pong bu bolo kali cobe sapa sing gawe Pandu kita aja kaget apa nulung yang dadi macan mau sayekti dinuta dening Sang Hyang Jagat kirim ratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kinan dawuh kelawan jeneng kita netepi kelawan sumpah prasetyo kita kelawan putri yang Mandura dina samengko sumuru pongger agan prapto negara Mandura kita wis diarep-arep kelawan pancangan kita ya kuwi Dewi Prita ya Dewi Kunti Tali Broto Pandu Thank you.
kawuwus lambaing nalindring astina Prabu Pandu Dewayana kadhirangan sanggir patpuno kawan kocap nalika semanten ingkang wis mentar saking negari Madras ya ing Mandaraka nenggih Raden Narasoma prapteng tengahing wana bingung bingung penggaling sang Narasoma wau. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana samirana lan warayang ladal Nuwun sewu sampun ngantos kejuting penggalih wonten satriya ingkang mapan wonten tengahing wana menawi dipun parengaken kula badhe gladi wanuh ngulang tepang Raden panjenengan menika sinten? Iki ana wujuding Brahmana nanging apa es raseksa? Nggih. Kula pandhita ing arga belah pun Begawan Bagaswati. Begawan Bagaswati kasinggihan panjenengan sinten Raden? Yen kowe takon karo aku putra ing Mandara Katmajaning Prabu Mandrapati. Aku Raden Narasoma. Raden Narasoma. Mubang wang aruno katinetraning uga rapuh sadaning kukilo ring kanikara sagetar kene donga ning kum ler wowo sing pine panca bebetoking ayam wana mrak manguwaking pagagan tong tong dadekake kaget bareng aku ngaku yen to putra Mandara Katmajaning Rama Prabu Mandrapati aranku Narasoma banjur nglumpruk premban wigatine Raden mugi welasa dhateng kula
Kroyo-royo kula nganglang jagat ngupaya jengandika Raden menika awit penangisipun anak kula Punindang Setyowati anggenipun sampun kayungyun kepingin sanget ngladosi dhateng jengandika Raden saha ngunggah-unggahi dhateng jengandika Raden Narasoma. Lho kok sik kowe duwe anak arane Endang Setyowati? Kasinggihan mekaten Raden. Lah terus kulo dipun tangisi anak kulo supados ngupaya jengandika Raden samangke pasang yugya katuju ing ngenudine sampun pinanggih wonten ing mriki mugiya suka lilaning penggalih jengandika Raden kulo boyong wonten ing pertapan ngargo belah supados pinanggih kan anak kulo pun Setyowati lan kersa nampi paswitanipun anak kulo pun Setyowati Raden. Nyatangan ning kalanggiwan aklar pandan moncar dinon lir kekonang surem soro tetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo. Penemban apa kira-kira kowe ora iso mawas marang kahananing Narasoma? Aku kuwi lagi sedih. Aku kuwi lagi napakake uripku kepiye carane nggonku urip lunga saka negaring Mandaraka. Mergo ditundung dening wong tuaku. Lah kok kowe ngawu gawar ngawur ucapmu? Teko-teko kowe pasrah anakmu Endang Setyowati mongko aku durung tau tepung karo anakmu. Durung tau ngerti pasuryane anakmu iki kaya ngopo. Selagine bapakne wae wujud buta, lah apa meneh anake? Aku putra Nalendra. Putra Nalendra ing Mandaraka anake Prabu Mandrapati. Lah kok mung nampa anake pendhita, mongko pendhita buta kaya kowe iki. Apa kira-kira pantes lantrep minangka jatru kamaning Narasoma? Wah, lah. Nuwun sewu Raden. Panjenengan mangke menawi pinanggih kan anak kula tartemtu mboten badhe saged selak lan badhe ketukulan raos tresna kalian anak kula ora. Apa mbok anggap aku wong terus saudon terus saurupan? Iya. Apa mbok aku anggap wong cepete napa piye? Iki anak ratu lho Bagaspati, aja sak penakmu dhewe. Iki putra Nalendra Mandaraka. Aku ora sudi ngladeni anak mayu kowe minggat. Kowe minggat terus kok papan kene. Aku tak neruske lagu. Ah, saut dadi apa? Semune kowe ngrudo peksa karo aku mbok saut, mbok gawa mabur nganti tekan pertapan kene. Kowe pendhita ingkang ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya. Ing atase aku putra Nalendra kowe ora nyembah lawan aku, malah semune dak sia karo Narasoma. Ayo lek pancen kowe iki pendhita Dedaya, pendhita ampuh, kowe pengen mboyong karo aku aja mbok saut kaya ngono. Nanging adu atos sing baluh wleting kulit. Kowe apa aku sing menang? Dijajal apa piye? Inggih, kula pitados kalian kasektenipun Raden Narasoma. Nanging monggo to dipun prisani rumiyin anak kula Setyowati Raden. Anakmu menyang ndi? Monggo latur inoleh. Menika anak kula Endang Setyowati sampun lenggah wonten ing pepengkeranipun Raden Narasoma. Ora pati nduk lho. Iki anakmu penemban? Inggih. Wola.
Dos pundi mila sampun ngantos ngias dateng tiyang harpo bapakne kaya ngene ning anake mencirit kaya ngono. Dos pundi Raden? Rombo penemban. Biyen Nduk, apa iki cocok kelawan ana ing impenmu? Raden Narasoma, Raden Narasoma sesembahan kula Raden. Terus jagat pangestu ngoro aranmu Endang Setyawati kasinggian mekaten ngantos keroyo-royo kula nyuwun tulung dhateng tiang sepuh kula krana sampun kabondo raos tresna wonten ing salebeting manah nalika Raden rawuh wonten ing pasumpenan kula. Raden samangke jengandika sampun nyata rawuh wonten ing pertapan ngargo belah mriki kiyo paduka kepareng anampi dhateng pasuwitan kula Raden Narasoma. Setyawati tembuk ing netra nalika aku nyawang sliramu ingkang sepisanan jebul kawawa nukulake rasa tresna jroning atiku mula ora bakal tak silaki lan ora bakal iso tak duwa meneh tuwing rasa tresna ingkang ngrembaka nadyan lagi sedhela. Mbok menawa iki dadi pesthi kodrating Narasoma kudu nampa marang Setyawati ya Endang Setyawati. Menawi sampun gambuh menawi sampun matuk Raden kula tiyang sepuh namung jumurung dederek kula titip daging setampel getih setetes dateng jengandika Raden Narasoma. Penemban sewu-sewu keluputanku aku nyuwun mangapura penemban mboten dados menapa jernyatanipun sedaya sampun kelampah panjenengan ingkang saged paring kabagyan dateng anak kula malah sak mangke sampun kula tetepaken lan kula biyawaraken bilih panjenenganipun Raden Narasoma sampun nampi pasuwitanipun anak kula Endang Setyawati kinarya tandha sih tresna kula dhateng jengandika Raden kula badhe paring pusaka wujud curiga dhateng jengandika Raden aran Ki Hayudan Mas menika kula aturi nampi Raden. Pepindhan dene sak mangke kula sampun saged nuruti dhateng krenteking manah kula Raden nalika aku lunga saka negara Mandaraka didhawuhi Kanjeng Rama supaya rabi mongko aku jane isih kepengin dhewe ora ana wong wadon ing keduga iso ngrubake bebeteng jiwa kasatriyaning Narasoma nanging bareng aku dipondhong bapakmu diboyong marang pertapan kene tumuli weruh lawan sira Yayi Setyawati ya Endang Setyawati lah kok jebul welah dalah ora kuwasa ngampah marang hardaning rasa tresna wekasan aku nampa marang pasuwitanmu bungah kantan wa upama dene aku dina samengko wis bakal entuk jodho ya entuk tetimbangan ingkang bakal tak kanthi mukti ngawi banya krawati mbau denda ana ing negara Mandaraka. Ya mung ngene Setyawati. Inggih. Bareng aku kelingan Kanjeng Rama paring dawuh kalawan aku supaya didhawuhi supaya dawuh utawa duwe sisian. Inggih. Iki aku wis entuk tetimbangan ing atiku sira Yayi Endang Setyawati. Kasinggian mekaten. Ngibarate aku kondur marang negara ing Mandaraka, aku nggawa wujuding ali-ali ing bakal tak aturake marang Kanjeng Rama, tak wisung-wisungake marang wong tuaku. Mongko mripate mau apik banget berlian.
neng kok ming saka Kuningan, tegese embanane ming saka Kuningan. Lah kuwi. Lah kuwi sing nang kono kuwi. Inggih dipun pikajengaken kados pundi Raden? Kula aturi waraka kaliyan kula. Ewa ya nggonku bakal matur kersaning Kanjeng Rama. Yen to mengko bebarengan kelawan wong tuamu ya mara tuaku Begawan Bagaspati sowan ngersani Kanjeng Rama. Yen to wong tuaku weruh pasuryane bapakmu apa ora jeneng kewirangan? Putra Ratu Mandaraka lah kok duwe mara tuwa wujuding buta sing tak karepake wujude ali-ali sing watune apik mau sliramu Yayi Endang Setyowati. Ning ngembanane kok ming saka Kuningan saka perlu saka wujuding Kuningan kang ala mau bapakmu. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Saking agenging raos tresna kula dhateng jengandika Raden kula kedah kados pundi Setyowati? Wonten dawuh. Kris Ki Ayu Danemas iki paringane wong tuamu. Inggih. Mara aturna wong tuamu barengipun pusaka Ki Ayu Danemas iki durung ana rangkane. Aturna bapakmu iki rangkan ana. Aturna bapakmu Setyowati. Tanggaping gati Sang Setyowati. Nalika semanten mulak ingkang ngeroko ngedalaken pusaka Ki Ayu Danemas paringane Sang Begawan Bagaspati kanthi paring pangandikan sumados madosaken warangka wis tanggap kersaning Sang Narasoma palandene wahaya ing bathos Sang Setyowati marang warga ngarsa linambahan bawane ageng ing rasa tresna kelawan Kang Raka miwah tresnane kelawan Kang Rama parandening mangke nadyan grayah-grayah hastane anyandak curiga Ki Ayu Danemas binoyong ngersane Kang Rama Sang Bagaspati nggih Sang Endang Setyowati wau. Saki rasa bungah kang tanpa upama dene aku entuk mantu Raden Narasoma. Lah kok dadi kowe ngadhep ngarsaning pun Rama sarya tawang-tawang waspa kowe nangis ora pangling kowe pusaka paringanku Yayu Danemas. Wahyang gen kula badhe munjo atur ngersa paduka Kanjeng Rama. Jebul nyatanipun katresnan menika awrat. Abot piye? Kang Mas Narasoma maringaken pusaka Ki Ayu Danemas. Dawuh kaliyan ingkang putra pun Setyowati. Kinen munjo atur ngerso paduka Kanjeng Rama tumuli dipun padosaken warangka.
Kang Mas Noro Somo paring dawuh pikantuk kanugrahan wujuding ali-ali ingkang sae saking mutiara namung ngembanipun awon saking wujud kuningan. Mila tumuli kepengenan nyeplok wujuding mutiara menika kemawon saha ambucal dateng kuningan menika kala wau rama penemban. Wah lancar. Ya, aku wis tanggap kelawan karepe bojomu, Jawadi. Abot-abote wong tuwa sing duwe rasa tresna karo anake. Aku ngerti yen bojomu isin duwe mara tuwa wujuding buta. Lan kepengin nyingkirake aku sarana nganggo dasar sarta ngaling-aling kelawan anakku wedok Setyawadina Cahayu. Iki tandha rasa tresna wong tuamu marang anak ingkang ora bakal kowe lali selawase urip. Boro rungokno kang dadi dawuh kungger. Rungokno. Bapakmu iki wis tuwa. Wis wareg mangan gempalaning jagat legi asine ing kahanan. Aku mendito sing tak golek iming mati kanthi sampurna. Mbok menawa dewa wis paring dalan. Srana iki bapakmu kudu tekaning pati. Yo. Kamuktene anakku sing tak tresnani arep tak tomboki nganggo nyawane wong tuamu. Setyawadi, kene keris kuwi tak jaluk. Nyuwun pangapun. Kula mboten saged mentala. Aja kaya ngono. Yen kowe ora mentala, tegese kowe bakal kelangan bojo. Narasoma kaingkang bakal ngayomi kowe selawase urip ben marem atine, ben seneng pikire. Mergo ora duwe mara tuwa buta kaya aku. Sing wigati kowe seneng atimu sing wigati uripmu kebak ing kabagyan. Nadyan kugu nganggo tombok nyawane bapakmu, aku ora popo Setyawadi. Kados pundi anggen kula badhe nglampahi Kanjeng Rama. Wis gage, aja kesuwen galu. Nek nganti ora mbok tindakke, bojomu mrene Setyawadi. Bojomu mrene mengko yen nganti ora tok lakoni, kowe bakal nampa duka saka bojomu. Ingkang putra Sang Bagaspati nalika semanten keris Kyai Danupastu manduk wonten ing dadaning Sang Bagaspati gumletak kutah ludira sumembur mulat Sang Candra Birawa uwal saking angganing Sang Bagaspati manjing angganing Sang Narasoma.
Para Soma, mantuku cah bagus. Aku ora bakal gelo nemoni lelakon sing kaya ngene. Panjen kabeh wis dadi niating bapakmu Bagaspati. Ya mung aku titip getih setampel utawa getih setetes daging setampel marang kowe Ayomono anakku. Kowe tak enteni ning bukur pengarep-arep. Mongso kala wis nekani aku kudu bareng munggah swarga karo kowe ngger cah bagus Narasoma. Tenageng ing raos tresna kula dhateng jengandika Raden. Ngantos lampaning keng mekaten menika kala wau. Kula saged ngelampahi dosa menapa ing badhe kula sandeng. Samangke badhe kula aturaken dhateng purbaning Wang Mahanasa Setyawati. Pancen tresna kuwi abot. Akeh wong padha ngarani yen tresna kuwi abot kaya wong nyangga bumi. Ya kaya ngene iki. Wis ora bakal aku selak. Sarto aku ora bakal tida-tida marang katresnanmu. Wiwit dina iki, kowe winengku dening Raden Narasoma nganti sak puputing umurku besok. Aku janji Setyawati.